Ayu monggo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu jumeneng. Jumeneng. Kowe ora usah begijikan yuk. Alon. Mergane lagi meteng enom. Oh. Wis pokoke tak gemateni nek agek meteng ngene iki. Dikemateni piye? Tegese iki ora piye-piye. Lho piye ta? Diati-ati. Oh, leng ati-ati piye? Leng ati-ati ditetah. Apane sing ditetah? Kiswan. Piye kok malah laporan piye? Piye ta? Oh, iki tok andani to nang omah ya. Ora-ora. Piye? Ora piye-piye. Kok tekon? Ayo, yo ora apa-apa, Mbak meneng wae kok. Kok ora apa-apa ya, engko disengeni bojomu kok ora apa-apa. Sopo yang disenengi? Sengeni kok oh. Disenengi. Kok aku disenengi bojomu, bojomu ki edan mo. Iya. Yo aja banget-banget li nyawang sehono lho, yo engko ndak anake kaya sehono. Waduh, ame-ame jabang bayi. Tenang. Heeh. Senajan elek, ning sesuk kuwi dadi wong gedhe. Lah iya, saya ya saya mundak gede, masuk cilik terus. Lah apa aku kleru? Lah mau jare piye mau? Ora. Seneng aku rek iki. Lah piye ta? Rumahku kaya judu ngono lho. Ayo. Yo ora. Anu Mbak, ayo apa jenenge iki karena sing nyuwun apa jenenge iki? Ah, Dor. Apa kuwi? Banci loncat. Iya. Oh, bajing loncat kok. Oh, ning bajing loncat. Iya. Bajing loncat ning nggon banci. Dibawani Mbak Ayu. Iya. Yo. Diarteke mboten iki. Rasa, wektune wis jam. Wis yaene uyak-uyakan. Oh, nggih. Monggo. Bajing loncat. Gunung. Ayo kuwi Gunung Galunggung. Oh. Ini delok saka ati ora kru. Ah gunung e. Ayo. Ra ya ene. Gunung. Semadang katunjang. Thank you.
Jogeti Mas Yono. Yuk. Yeah.
apa? Lha apa? Aja digetak-getak. Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakal padu wong. Heeh, aja digetak-getak. Nek ora pentas we padu wae. Wis mau. Ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa caloro? Kok madu pandeng-pandengan kowe iki? Kang senen sik bawane napa? Sesuk teng glenik ora. Heeh. Ayo sapa? Wis wira swara jul ngono wae. Duwetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Ya duet. Pon iki Pak, pon kedadian. Ya, lho pocong. Wis nyanyangan apa kok kedadian nembang pocong. Wis dadi. Iya, Piyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mah sing rodowo sing ganti ning arep kowe arep golek le cendhek mingan ming bapak bojo cangkemmu marem manduwur cangkem ganti ayo sing ganti sing dowo kowe iki opo lho kowe pengen apa nembang opo nembang opo piye iki padu tenan dialus tin panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Katno no Katno sinom grandel ya ha sinom grandel grandel sinom grandel. Ya, suarane apik kok di maneman. Ya. Ya. Kualek piye? Memanismu. Apa iki? Jarike kualek iki apa piye? Angmu. Jiwa. Dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah opo? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah le bathik iki. Hah, salah le bathik. Heeh, le bathik. Nek omongan mbok sing seru. Omak-omak. Mbok set. Ora usah wedi. Pun seru niki mawon. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Rindik banget kira. Ah wis kesuwen tekan. Agawe ruh citeng kale roro napa loro? Ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok. Hah? Roro opo kang si natyo upomo mundut to ketok mut iki no. Kok mambu. Nek suarane apik nek nembang, nek guneman kok klesak-klesik. Bahasa nembang ya apik. Neno ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyaning ing ma
senadyaning jalani di Nino temah kunjing hanggin jong neng paku lingan. Pon pak. Pon gak pak? Tiba ke apa? Tiba ke apa? Lah gue kok anteng arep. Saya ngarep nyanyi kok aku main bawa. Ya ora karo joget bareng. Aku rasane joget. Ya saisa-isane. Saisa-isa. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget saisa-isamu. Manut, manut karo Tatin. Ta manut tak antri. Wis ta manut mbane di mbane dicengkiwing kowe. Ayo sasenengku. Ya ngene nang ngene joget karo aku. Anu kembang rawin apa gubuk asmara, Mak? Gubuk asmara ya kena kembang rawin ya ora apa-apa. Kowe milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawin? Milih lungguh. Milih lungguh? Milih lungguh iki, Pak. Lungguh nang gubuk ngono, ya. Piye sing cerita to? Aku urung tahu ndelok kowe joget, aku tak ndelok ngono lho. Kanca-kanca pernawit ya urung e. Oh. Setuju ta iki? Ora. Joget. Sengeng gue kendangan, wih Pak Mantri berarti ini anu wae gubuk wae. Ya nganggo gubuk sih gue dicai pongke ya, mangga. In lima. Wae. Nanti. Kue mi aku harus nyanyi loh. Bocah nakal tenan loh iki. Konjo ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to kowe? Edan kok iki. Eh demah ra ana duwite lungguh ya kowe. Karena iki ana tenangno pikirmu. Ya, la apa mesake kok. Ya wis kena ngasuh. Sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah. Wis ngombe ya ala. Wis. Karo simbah wae ya. Oh, simbah wae. Simbah ya apa-apa siap ya, Mbak. Iya, ngono kuwi ling ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno. Iya, iya. Yen lima aku kelingan gumpul kae biar tahu lelet.
santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggerong. Heeh, anting iki engko, gerong limbukan, kok bar limbukan mesti turu. Iya. Oh, semangat ya, Ting ya. Keselen kok kan. Eh, isih bocah kok ya. Eh, Ting. Gayeng nek di senggaki. Ayo, ora anggone barang yo ngawur wae. Ae ae. Lo lo lo. Watone jas. Watone jas-jas. Iya. Ya, marai gayeng kok ya. Iya, iki mau jane apike karena di fragmente ketoprak ning bocahe ora gelem kok ora. Iya, ora apa. Gampang lara. Oh iya. Anggere meneh kon fragmente ketoprak nu terus esok bengi orang mangkat. Iya. Masuk angin, keroan gondas. Oh iya. Wah, keroan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono yo, Mak. Heeh. Ya iki genti, yo di taturke sing pungkasan yo Mas Yono yo. Monggo nggo dak lakone ora tekan yo.